Eke arane juga Kastela Jepang. Ku kita harap cerita pertama-tama ya. Kastela Jepang iku kitane oli digai. Barang anu tak darane Kastela bener jadi ora tak masak-masak tak dokon bening kulkas. Jare kitane ngegai je godong Kastela pugu kitane kordoyan pahit. Barang ana bakayane wis pirang-pirang dina kaya. Tak takoni iki niki godong apa kone je Kastela Jepang alias dangder. Barang tak masak je iya ora pahit. Bukan oyop masak. Apa? Di Oh gedang iku si papa iku ayo si dodo banyak timbu mah. iku na wis mateng ta? Tua. Gede nih gedang Gedang apa arane je? Gedang kos. Iya kosta. Oh, kosta gako, gedang kosta arane ko. Iya, are sing cilik-cilik mah gedang apa arane? Ko kali bening. Kul masan kayu ko ditebang. Dokan aja ngayong ipari. Endi? Ku kayu petek. Kaya aji durung apa-apa dodok menggerak bae ko. Kaya makapagelan Iya. brohon madurung ale. Wis dodok bae, wis tak baturi lah. Aduh, Nama brohon Abron kangkong. Kadang kangkong barang anu je. Semanggi malah ka sige malah. semanggi malaka. Semanggi buning. Lagi ngedelang iwang ano ni Eke ko. Sang marsam ko lagi Ikati gedang. ngetoke gedang. Iku wis mateng dorong. Wala duro. Turun. Oh, lakas tala ko madalang gundol. Wag yung ano. Wa kastala di gundol pacol tadi lakas Garing, Oh, ikaw garing mati keduhuran. tadi mau berubah anak kastala gundol pacol jakune je garing ja keduhuran. Ari tuhur-tuhur mah. Ari duhur-duhur makanya makanang srengenge dadine panas godonge garing yo rete aja ko. Iya. Dodok jor sengaja maning pas ning ngarepan godongan tuntutan. Godongan tuntutan ge. Waduh, wis lakonan bye bye.